Opo kuwi rak piring nggih? Nyapa to? Kuwi rak piring kuwi nyapa? Iki lho aku duwe dagangan rak piring sak jutanan ae. Ki bahane opo wi? Bahane aluminium kaca iki. Peh, mendinge koyo ngene. Lah wi kena dimaem to wi kok buahe wi? Buah ya. Oh, tak kira kena motif kok kemarin. motif bakno wi. Nah, kena gajah magicom. Kena gajah kompor. Heeh. Pilih iki sak jutanan. Pilih iki. Iki gak kena dimaem lho. Ojo sak jutanan wi, sak jutanan iki regane iki sak jutanan piro? Engko 1.900.000 go. Lah piro? Oh, ala wis metu rudone wi berarti. Heeh, wis metu rudone. Iya, Nek. Iya sak jutanan ya. Iya. Yo jan bakul obral-obral sakmene iki bati apa ora ngene iki. Oh, bati sithik-sithik penting berkah barokah ngono lho, Mas. Oke. Info pensanane. Bio profil ki furnitur aluminium kaca, ngisore wis enek bawane. Gratis ongkir apa ora engko? Iya, gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Oke, Jogja. siap. Piye neh? Wes 1 jutaan.